Cinta itu toksit, Pak. Apa itu? Cinta itu kadang kita mencintai seseorang dengan berlebihan sehingga kita mengekangnya lalu menjadikan pasangan kita itu toksit, Pak. Jadi kita itu tidak boleh mengenal apa yang dinamakan cinta. Sebagai wanita itu tidak boleh mencintai, tetapi sebagai laki-laki harus sangat mencintai. Jadi kita sebagai pasangan, aku diprotes toh, Pak. Ayo, kuwi ben meneng sik Mama. Ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Niken iki bareng gabung ning Madangkara dulon ketok alus. Iya. Jatmiko anteng kaya ngono. Ditanamkan itu adalah kearifan. Niken lho Jatmiko. Secara penampilan iki Niken. Lah iya. Anteng alus. Lah iya kok kaya Jatmiko iki beda. Jatmiko iki kono iki Niken. Iya. Loh. Jatmiko dalang kok ya. Lah iya. Maksudnya jenengan lurus to Jatmiko nu. Jatmiko tegese bocah iki saiki mai dadi alus, anteng, tajem ngono lho. Lah kuwi lho. Dadi nek kaya tajem ya. Lek tajeme Niken karo bojoku tajem bojoku. Oh iya. Bojoku anggere nek barang apa no, ketok apik no, mata langsung ngene. Tajem bojoku. Kowe mulih nggo dhuwit ngono bojomu? Wis tajem langsung nyolong. Ah wong bojo ki tandani ya to, Nduk. Dadi non sewu, Nduk, sampean ki bener sing dingendikake Mas Cahyo. Pelajari dulu yang sulit, baru kita pahami yang tidak sulit. Pelajari dulu tradisi, baru yang modern, baru kita dikonsumsi. Jadi pas bocah iki, tembange halus ya kena, kasar ya kena, nyamleng ya kena. Jadi pas konsumsinya itu menyeluruh, ngono lho. Majemuk, jadi ngendi-ngendi kena. Talent. Nah, iso sembarang aku iso lho. Lek multi talent kalah bojoku. Bojoku multivitamin. Loh. Iki munggah panggung ketok mriyayi, ketok alus. Niken kek rung nembang, penonton urung keplok. Loh, bojoku rung nembang, munggah panggung tok penonton wis ora. Sapa ayune? Ora, bareng ngatek lho njlungup ndase ketatap genjot. Penyanyi goblok. Lah dek iki yo dadi dancer yo sukses ngono lho. Nang tak critani nduk ya ki anu. Pripun? Tantemu saya ngujan. Jane mbok kon dadi sinden lah apik to. Bojoku takon niru ke lho contohnya Niken lho. Nah, dadi sinden Waranggono sing apik. Bojoku sudah terkontaminasi dengan zaman, Mas. Nang nggih. Saiki kan Blitar, Kediri, Blitar, Tulungagung, Blitar daerah Blitar Ngetan. Malang. Niku sudah saya kira son-sonan to, Pak. Horek. Diji. Bojoku saya mau dadi instruktur ya, Pak. Instruktur senam. Instruktur joget horek. Ya ning ngarep. Iya, karena apale bojoku mesti joget ning ngarep dhewe. Tek saiki ora gelem manggon ning ngisor, saiki njaluk ning dhuwur truk. Ya mbok kene katok ketat-ketat kae. Kanggone ketat lha kok bojoku kan sikile ireng, Pak. Ken. Lah kok tak wae ketat ki coklat. Lah kok malah kaya telo kaspe. Ane dituruti wong senengane bojo. Ya, kita turuti karena saya itu sebagai suami harus bisa menyenangkan apa yang menjadi keinginan istri. Betul. Akhirnya kalau tuku truk dhuwur tak pasangi genjot niku loro musuh siji. Oh, 2 meter karo 1 meter. Khusus untuk khusus bojomu. kanggo bojoku, Nduk. Begitu joget, aku nggawa pelembungan karo nggawa aqua, Pak. Anakmu mbok ngomong anakku karo nggawa aqua nggo jagane bojoku ngelak. Karnaval Agustus iki lho. Oh iya. Terus gak prai, Pak. Bojomu numpak truk, anakmu mbok seret. Tak seret. Mas mau kirik wis seret bojoku. Mas mbok Gandeng, tak gandeng. Angger mlaku 10 meter tak tawani, "Ngelak, Nduk." "Lu ngelak, Mas." Tak wae banyu. Wah. Bojoku karo jeket. Tas. Apik. Bojoku lho niku. Nggih, apik lho, apik lho. Ning ndur. Jogete piye men jogete? Cobalah satu tahun batu ceduk. Bojoku lho kuwi. Jogetane apik. Ngoten niku. Apik kuwi ya. Lah kok genep 100 meter. Ngelak, Nduk. Lah kok tak ora enek aku yo. Lah ning ndi, Mas? Leren paling. Leren pil kok tipe kecantol kabel PLN. Berarti aku noleh lah kok gandul. Lah keduren kok kuwi. Nggih. Tembangmu sing lagi kepenak apa, Nduk? Nek iki asli apik, Pak. Nggih. Niki nembang sakniki iso. Selendang biru sing ana pundakku. Ki ya penak. Sembarang iso niki. Niki tembang Banyuwangen ya iso kok. Rasa mbok warai. Rasa mbok warai iki sembarang iso. Loh, lah iya. Tembangmu sing kepenak apa, Nduk? Jajal, Nduk. Kan? Tembang khasnya Madangkara aja. Lah kuwi Apa kuwi? Itir Sumilir. Nah, kuwi, Nduk. iya. Karyane sapa, Nduk? Ki Gedhek Siswantara. Nah, iya. wonge ning ndi, Nduk? Teng Kediri. Kenal ya? Nggih, Loh, kenal. kuwi sik pernah karo iki enek sangkut paute, Nduk. Masa? Aku Pak Gedhek ki? Heeh.
Kuwi dalang lho kuwi. Lah iya. Teko Kediri asli lho. Ketua Pepadi Kediri. Kuwi ngono ya guru lho. Kepala sekolah ya kan. Ya aku Pak Bone. Ora kowe iki tak unggahke malah. Aja bukan aku ceblok malah bosok aku. Iya. Coba anu dipun garap gamelan nggih, Gus. Garap gamelan yang kedua engko jaranan. Saya ada kala saged Mas. Saged ning alus, nggih alus nggih. Saged. Sama malah ganteng Mas. Napa? Kita gondrong ganteng. Rambutku molet saiki. Ora trimo mau mbolone WC ngono bapakku saiki malah ngelone kan. Belanono. Enek geleme, Pak. Piye wi? Ya biasane njaluk sangu wi. Sapa? Ki? Ora tau dhek disangon ora tau gelem. Aku ora tau aku iki wis sugih lho, Pak. Heeh. Nek ngono aku wis sangonono. Engko lek koper tak sangon lho. Iki nuwun sewu, bojoku lek ku jatah lho. Seminggu 15 juta kuwi. Wah, masyaallah. Sik. Mas Cahyo kuwi wae sing bengi mayang. Lah, bojone wae ora tau lho nganti tekan sakmono seminggu apa 5 juta, 3 juta. Kuwi kurang tresno karo aku iki. Iki panjenengan mek mayang karo dosen lho. Lho. Lah aku kan ndagel angkringan ya rame. Loh. Bojo ki sak minggu 15 juta. Nganti ora entek, takon sapa nggone tangga-tanggaku aku. Lho, mbok kon ngapo ki? Wis takon wis kono, lek kowe pancen lak iso ngentekne dhuwit iki, kowe rabi karo wong liya aku. Oh iya. Lah anakmu piro lek sekolah sangune? Sekolah ki sangune sing TK kuwi 1,5 Mas. Apik no kuwi. Ora entek mulai tak gepuki Mas. Wah, Sik to. Lah nek bojomu bulan jatah sakmono ki terus ndahne aduse lak ya padha banyu, Mas. Oh iya. Banyu ki terima PDAM, gudiken bojoku Mas. Lah terus Bojoku adus iki aqua Mas. Wah. aduse aku ah. Sendina ki entek 10 galon. Lho. Enggak iman-iman ngono ya. Lah nyapa to wong sugih. Sikatan. Sikatan iki pokare sweet. Lho. Hukummu ya. Lah iya, ngantek nggih banyu keran memprengen cangkeme Mas. Alergi ya? Keramas. Keramas ki lho Fanta. Oh, ndek ibarat keramas dase dirubung semut tok. Heeh, aduse nggae banyu aki malah. Lah, nggih. Banyu aki cawike Mas. Glodok kabeh. Lah tak del lah kok malah ompong ya aku. Poclok ora. Maka diaturaken kitir suwilir. Sik to, Bos. Introne piye aku ya pengen Madangkara ki, introne piye kitir suwilir ki. Lho garapan. Garapane piye? Mas, suwira pedhok ngene iki aku. Iki kok ya gene minta lagi iki. Ngawur kono nyilih kene kok iso. Ya gene minta ora jeplake kowe. Rupane meh padha dudu kuwi ngawut ya. Iki serupa tak sama. Asline sing ning kono ya iki. Oh, duduk deng duduk. Oh no. Iya. Nggih. Piye arep intro piye Mas Kluthuk kuwi? Introne piye kitir suwilir lho, Bos? Jajal, intro. Intro sih Mas. Rumane jajal. Madangkara ki apa iso? Kan biasanya kan musik modern lho, Pak. Digawe gamelan apa iso? Iya. Ini dosen semua, dalang semua kok iso. Nggih, coba intro tok Mas. Ompake tok yo. Ji, ro, lu. Introne depan padha no nen no. Introne iki. Iya. Moji roji. Tak langkai. Piye pendapatmu piye Mas Kluthuk? Introne ngene iki. Iya no. Iki introne. Iya. Piye? Wis apik. Lho, akhirnya arep Loh, barang. tak kira ki nek kowe iki arep dadi apa kae pengarang aransemen. Komposer. Oh, iya tak kira kok tambahi aransemen apa ta apa. Oleh gong telu mumet ya, Pak. Oh, iya. Wis aku mek gong telu karo gong siji. Maka Madangkara bersama Niken Salindri Kitir Sumilir. Yo. Ayo Ken. Mangan dong.
masyarakat Simo Kewadungan Ngawi selalu dalam keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Nduk, sampean beri komentar. Iki lak tanpa ngangge campur sari ta? Nggih. Tabuhane kanca-kanca Madangkara piye? Nek menurut kula nggih kula remene sing ngeten iki. Tenane lho. Nggih. Sebabe
Sebabnya kalau wayangan itu kan identiknya di gamelan. Bener, Oh, gamelan. Bener. Iya. Sampeyan berarti padha karo bojoku, Nduk. Oh, kabeh-kabeh kok dimadane bojomu. Bojomu lho seneng mbok madane aku nih sing mau. Bojoku iki seneng ditabuhi gamelan tapi rebab tok, Pak. Lah nyapa? Seneng karo klasik, rebak alus kok. Boten, bakula romanis bojoku. Bojone kuwi nek nyindan apik ram kok. Aku yo ngerti anakmu wedok ya rekake ya kaya Niken saiki pisan. Anake sampean wedok kae lho. Sing niku. Heeh. Loh, nika malah pun dadi dokter, Pak. Nek iki malah nun saya Pun lho, Pak. dadi dokter nika. Mboten pamer kula, Pak. Nggih. Niki mboten pamer niki anak kula niku ndek wingi sing barep dadi tentara. Nah, Sing nomor 2 dadi polisi, Pak. alhamdulillah nggih nggih. Alhamdulillah. Oh, ya, Terus Pak nomor Lurah telu, berarti. nomor telu. Nggih, lah bojoku lho sakniki ya dadi polisi, Pak. Loh, polisi apa ki? Polisi tidur sakniki wis dadi turu sak nggon-nggon sakniki. Ane lah jare nek doktere barang. Alhamdulillah, Pak. Alhamdulillah sakniki wis pokoke sukses lah anak kula niku. Nggih. Sing penting cita-cita anake dia harus mendukung semaksimal mungkin. Bener, Ya. bener. Kaya ki nalika cilik digula wental ya dadine apik. Iya. Ngono lho, Anakku alhamdulillah sakniki jos wis TK sakniki wis Wis iso nyanyi apa, Mas? prestasi saya. Pinter ngaji ya. Mau mulai iki nggo sepatu papat saiki. Loh. Oh, berarti entuk apa kuwi tali ase. Tali ase payu karo ngudel lah sepatu papat. Ane bojone pun iso gawe tembang, Pak. Berarti ya pencipta lagu. Nggih, Wah. atur ya ora kok lagu sakniki gending, Pak. Malah sing dicontoh ki malah Niken kok, Pak. Bojoku saiki kan biyen ki Niken ki kaya ponakan, saiki dadi seniman sing kondang kaloka. Bojoku sampe nggumun, Pak. Dadi ning Kalau- dunia entertain beda. Duluan kalau Niken kaya ngono kalau kayak anu sing mbok ning omah rene. Domo-domo biyen saiki dadi sinden kondang. Aku yo pengen to Mas datang kaya Niken. Ayo mbok kaya ngene iki kaya sinden ngono. Yo nggih lensa barang. Oh. Tak Nggih tuku- soplen. Soplen. Lah aku wis tuku dhewe aku yo ngono. Terus? Begitu tuku dhewe lah kok dituku ki soplen iki sing rupane putih. Loh, Lah tak sawang lho kok matane ra irenge aku. lho ya diganti. Lah nek tuku ning ndi kuwi kok nganti kleru ki lho. Ning gone jual beli online iki lho. Apa kuwi? Ning Ladalah lho. Dadi Lazada. Lazada. Lazada Ladalah. tunggale Shopee lho, Shopee Ladalah anu lho. Lazada. Lazada, enek Lazada kok iso. Lazada ki lek sing teko barangnya cocok kuwi dibuka barangnya ra cocok Ladalah. Ya contongmu sing bleset kuwi kok iso. Wah, aku tuku sepatu tak delok ukurane 43536 cilik. Jaketmu ya ora padha kok iso. Makasih nggih, Gus. Nggih, sapi-sapi. Makasih. Kan sukses ya, Nduk. Nggih. Wis pokoke tak dongakne muga-muga sampean sukses, Bapak sehat. Amin, amin pangestune. Ya, wis pokoke Kula riyen nu nalika ngetoprak siswa budaya nu nggih. Runtang-runtung kali promone niki. Nggih. Promone niki lak nggih ngasta wonten Dalangan, pedalangan. Padegleng nggih. Nalika riyen rasik alit lah kula nggih pun kalih Mas nu ngancani badut. Nggih. Ngancani ndagel. Heeh. Terus sakniki iso ketemu generasinipun Mas Dalang Degleng. Mula niki amanah. Mula yen duwe anak kuwi aja nganti didongake sing elek-elek. Betul. Aja nganti dilokke bocah kok nakale ram. Justru diangkat bocah kok saya pinter. Mula dadine ya pinter tenan, ngono lho. Duwe anak Pak Heri putrane dikudang dadi bocah sing sukses bisa ngangkat derajat martabate wong tuwa. Akhirnya bisa membahagiakan orang tuanya. Anakmu ya dipinterke ben iso mulyake uripmu, ngono lho. Kaya Niken. Ngono lho. Tak omongi kowe. Piye ta? Anak ki aja dipinterne kabeh. Hei, ya dicerdaske kok iso. Anake kudu digoblokne siji. Lah apa? Kuwi ngawur kuwi omongane ngawur kuwi. Lah iya. Nen ndi wong tuwa ngudang anake pinter kabeh Lah, nggih. soleh-solehah. Kuwi wong tuwa kleru kuwi. Kok iso? Dadi anake kudu goblok siji. Kok saged Tujuan. Balik anake ade pinter kabeh, papat pinter kabeh, ndelas siji dadi sinden, dadi dalang, dadi pegawai, dadi sembarang. Nggih. Siji tok nyambeke ning luar pulau, luar negeri, luar kota ning ndi nggon. Ade sampeyan tuwek 30 tahun ya akan datang ora nek sing nunggoni mangan ora nek sing jukukne ning jeding ora nek sing ngeterne kowe kepleset bongko kowe. Bener wi. Heeh, bener wi. penemu ndi neh? Ya apa ora? Ya. Dadi anake kudu digoblokne siji. Ayo ngapa pamrih mbok gobloke? Lho sampeyan aku lek tuwek ning jeding nek sing ngeterne njaluk mangan nek sing jukukne. Dadi aku aman. Mek ning amben tok layak-layak sehat aku. Ya nek ra ndek pamrih. Lha nyapa? Lah nek anakmu goblok terus duwe pamrih. Pamrih apa? Kowe sugih, bondomu akeh, dhuwitmu turah. Lah nek terus kowe diajak patimu piye? Karo Nyapa? anakmu. Pamrih apa? Lho, warisan lho. Lho, Bandamu? Carane lho, sadurunge mati warisane didol kabeh. Warisan dol kabeh lah uripmu karo anakmu ning ndi? Loh, ya nunut Mas saya sampe ning Sik bandingkan aja muni sik ben kono muni sik.
Cinta. Cinta itu buta. Seseorang yang mencintai itu pasti tidak tahu apa-apa atau goblok. Itu yang dinamakan cinta. Cinta itu membutakan hati seseorang meskipun dia pasangannya tidak mencintai dia tetapi dia tetap mencintai, itu namanya cinta goblok, Pak. Ada lagi cinta monyet. Apakah itu? Seperti saya. Di masa-masa saya ini, masa-masa SMP, masa-masa remaja, itu yang dinamakan cinta monyet. Ada lagi yang namanya cinta, itu cinta segitiga, Pak. Cinta segitiga itu adalah seseorang yang sudah memiliki pasangan satu tetapi masih memiliki pasangan yang lain, atau yang dinamakan selingkuh. Cinta itu toksit, Pak. Apa itu? Cinta itu kadang kita mencintai seseorang dengan berlebihan sehingga kita mengekangnya lalu menjadikan pasangan kita itu toksit, Pak. Jadi kita itu tidak boleh mengenal apa yang dinamakan cinta. Sebagai wanita itu tidak boleh mencintai, tetapi sebagai laki-laki harus sangat mencintai. Jadi kita sebagai pasangan, aku diprotes loh, Pak. Ayo, wih ben meneng sik mau wis omong ayo. Yang dinamakan wanita itu jangan mencintai tetapi harus dicintai. Itu yang dinamakan cinta. Sudah, Pak? Tak tambahi ya. Kenapa, Pak? Cinta. Apa? Cinta adalah anugerah yang suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa untuk membuat tenang, nyaman dan juga keselamatan dunia dan akhir. Itulah cinta. Amin. Tok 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 tok. Cinta itu indah. Indah itu emas. Emas itu kuning. Kuning itu jumbleng. Serpek Mataram Slindro Songo men jumeneng genduk neken karo Bu Kesi. Ayo coba kaya apa ya. Enggak, Mas? Duduk. Duduk. Ya. Monggo ngaturke panuwun karo Mbah Lurah Haryanto dhisik. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu, Ibu. Nggih. Ya, Nduk. Dan ngaturaken sugeng dalu kagem tuan rumah Bapak Haryanto kalian kedua mempelai yang namanya Mas Nganten dan juga Mbak Nganten. Jenenge sapa, Ken? Mboten ngertos, Pak. Mbak Tina karo Mas Faisal. Mbak Tina kalian Mas Faisal, semoga sakinah mawaddah warahmah dan bisa saling mencintai, saling melengkapi, saling bermanfaat satu sama lain. Semoga cepat diberi momongan juga. Amin. Wes, Dok, wes. Sampun. Wes le palakrama wis setahun kepungkur kok. Oh? Le rabi wis 2023. Oh, Berarti terus Mbak Lurah wis kagungan cucu. Nggih. Oh, berarti niki ngekarne napa nanggape mawon? Wis pokoke intine Mbak Lurah golek becekan ngono ae lho wis. Oh, ngoten. Ya semoga kan bisa diparingi apa putra lagi. Amin ya rabbal alamin. Leres, bener-bener kowe. Nggih. Bu Kesi. Kula nggih kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Pak Haryanto sekeluarga. Awit kepercayaan panjenengan
ndhawuhi bojo kula lan kanca-kanca kru Madangkara untuk menghibur keluarga besar Pak Haryanto WC. Pak Haryanto Lurah. Loh, kan jare sedot-sedot WC. Pak Haryanto sedot WC. Sedot Indri kae. Ngapunten Pak Haryanto. Mugi-mugi napa ingkang panjenengan gelar dalu menika nyenengaken sedaya warga masyarakat dados berkah lan barokah lan ugi amalan panjenengan Pak Haryanto. Satemah rezeki panjenengan tambah kathah. Yen rezeki panjenengan tambah kathah mengke saben taun lan saben wulan iso nanggap wayang malih nggih, Pak. Amin. Lek saben taun ki memper, lek saben wulan wayangan iki engko daleme Pak Haryanto ngarepe ditulisi Lurah Sida Ludes ngono ngawut ya. Nggih. Gak apa-apa. Heeh, iki Nduk, anak wedok lho. Niken, ayumu bengi iki luar biasa. Sasat midodari darat, Nduk. Kowe iki mau sampean tak seragami njaluk karo Bu Kesi nyuwun karo Ibu. Bu, kula benjing yen dados sindene Madangkara lho, Bu. Kula pengen diseragami kalih sinden Madangkara. Nggih. Ras ronton langsung esuke Ibu belanja kebaya ning Pasar Klewer, Nduk. Mila tak ta, Bu? jahitke. Berarti niki dadak to? Dadak kanggo awakmu. Ayumu kaya midodari. Yen Ibu gawe parian, gawe pantun kanggo awakmu ya Allah. Burung gelatik banyak sayapnya. Cakep. Niken cantik, siapa yang punya? Ya ampun, ya ampun. Ayo Nduk, sapa to Nduk sing duwe Nduk calone? Sing duwe nggih Pak Cahya kalih Bu Kesi. Amin, amin. Lek karo bapak genah aman wis to. Karo bapak karo kanca-kanca Madangkara, wah iki kabeh wis jinak kabeh Nduk iki. Aman pokoke nggih. Saiki coba sing alusan dhisik yen nang YouTube, nang TikTok bapak wis kulino ngerti sampean nembang ala sekarang. Coba langgam ngimpi engko iso kolaborasi dengan mbokmu. Ayo coba Bawa kaya napa mboten, Pak? ya dikumpliti bawa nemu wong pethuk sampeyan kok ya. Nggih. Ayo. Ayo Nduk Anake Cahayu, sik. anakku. Bocah kok sedini-dini. Awakmu dhisik ya, Nduk. Nggih. Sampean dhisik. Oh, kula riyen. Ono. Ngambara ing amang bebasan tanpa oper mboke genti. Ayo. Mau anake saiki genti babone. Ayo.
Kesi. Katungkul ngumbar gagasan Hop bareng wong loro jiro lu satemah kinawa nyuwun tepuk tangan yang meriah para lenggah. Elok tenan iki jos. Aku mau ngarep mbuktekke bahwa genduk niken ki ora mung bocah modern ning karo tradisi ya tetep tresna. Lali sumber bakale ketiwasan. Betul, ya. Ya nduk angkaten sampean dhisik niken Salindri, ya. Nyatane ya mirasa tenan ya, Mak. Tur bareng genduk niken iki ngangge bayak cara tradisi ngono ki malah berwibawa sampean, Nduk. Tenan. Ketok berwibawa, ketok anggun. Wong lanang arep njaraki sampeyan wis wedi dhisik karo aurane sampeyan. Nggih. Pokoke bengi iki sinden loro iki sing aurane luar biasa, siji niken, loro Mbak Indri. Walah. Lah kok Bukesi ya mboten? Jenengan iya karo Bukesi, lek Bukesi genah yang nomor 1. Jenengan selerane sing anu to, Pak? Boti to, Pak? Boti iki apa? Siji lanang siji wedok. Ora ngaku. Ya ora, seleraku ya kaya mbokmu ngono kuwi, Nduk. Kaya ngono kuwi, piyayine ya tidak terlalu putih, tidak terlalu hitam, pas-pasan saja. Mergo lek piyayi terlalu putih ya, wong wedok terlalu putih, lek lara 7 dina pucet, Nduk malan. Tenan. Nek rada ireng mbok lara seminggu to, tetep ketok ireng banggan. Terima kasih Mas Dalang. Iya, kalau begitu aku mau parian. Apa? Anake mosok ra izin kowe ra. Ora apa-apa. Pariane apa, Bu? Burung gelatik melayang-layang. Apa itu? Bukesi cantik, Pak Cahyo tambah sayang. Iya. Wah, wis. Lha kuwi viral lho ning TikTok saiki parianku. Oh iya, elok tenan. Ya, Bukesi iki, ya. Ketanggung
bab mangin tunggal makili biola. kasih luar biasa, Dek. Wis kena nggo tombok kesel. Yo alah, Nduk, kaya ponakanku dhewe kabeh. Tur neh nama sing doyan kowe ya sapa? Nawinong Salim karo Mas. Nong. Oh, nggih. Winong irene. Salim nggih. Ora Salim tak cipok mborok. Kok jenengan ngoten to? Sehat Nduk ya. Sehat. Aku lek lho sinden ayu-ayu nang mulih bojoku tak pateni aku. Aja. Ngene iki sing rumangsa ibu-ibu sing minder. Wis saya minder lho. Kamu harus bisa menyemangati hati seorang perempuan. Kowe nek ora seneng pegaten aja mbok larani. Lah engko tak pegan mbok lungsuri. Apa ya tega? Lah nggih, ngawur bojomu kaya gerdu ngono kok. Ngawur saya mesti kaya pos kampling kok. Tapi
Biar kita Pas. ya ayo ndak jage. Oh, Lho sinden saiki kudu cantik-cantik penampilan. Pak Eri rumiyin profesinipun apa? Angkatan udara. Angkatan udara. Berarti transportasi udara. Iya. Iki cara nun sewu, winong. Iki cara transportasi udara no beda, Mas. Napa? Niki kula jenengke Mandala Air. Mandala Air. Itu artinya mandala itu manis dalam lamunan. Wah, mandala. J. Manis dalam lamunan. Kalau Niken? Niken itu paling tidak merpati. Apakah merpati? Merayu pandai tiba-tiba jatuh cinta. Ini Ini. apik. Kalau yang satu itu apa? Bir- Iki Garuda. Apa itu Garuda? Ini kacangku. Kudune yo ini. Kok ini kacangku? Kudune lek gawe apa? Lah kuwi iya. apa ngono. Ora tau ndelok TV Garuda ini kacangku. Lah kena kacang antum. Iya. Antum iki wong Arab iki antum. Bulus antum. Pancen kluthuk ndhewe kacang ini tak geceke ngene ora. Iso to, Bang. Apa sik kangge? Kangge, Pak. Oh iya. Pak saya. 3 talent ini mau didawin apa, Gus? Nguitan banget ya Siap. kuwi poncot Jawa sisetan dhewe Iki. Banyuwangen. Coba Siap. kaya apa. Hampir otono, tak. Dadi posisi iki. Nah, Siapno to. Iki ya komandan peleton ki ya sing sigra. otono tak. Nah, sampean kene anu nduk niken cahayu. Anu sampean jero omah kono, jero omah. Loh, yo ben Ya kene. iya to Om. Coba ya. Aja om to iki. Ala napa? Yo aa. Ane kulite putih kowe ira yo to. Lah ya pas nang sing nanggap juragan sedot WC ya. Allah. Oke. Dibawani sik coba kaya apa ya cara nanti dar. Bari iki dar. Terus dar iki jan. Diluk dar. Oleh melu liyane kowe oleh nguyang-nguyung. Kene iki disiplin aja mbok pajak. Padane melu Pak Jakun. Nek lek ra kena diempet ya Pak Teguh sik ya ora apa-apa. Nguyang ah. Engko caloro lek Banyol suwi lho engko saiki. Ayo. Wes lho, masa. Nggih. Nggih. Khusus buntu lho engko. Nguyang. Nggih. Yo saka Mbak Winong ya Nduk Winong. Masa nyang sinden kan ya gue tambah nyang-nyangan ya penak to iki. Lambene. Kula jenglengi nggih, Gus. Nggih, monggo. Saged. Agak. Kok awaleh ketemu kok mending-mending. Aja rene nduk nong. Kok lho sampe. Ki tambah nyang-nyangan. Nggih. Lah kowe iki kok linggone kono piye? Melu jenggleng. Lah kita yo teneni to. Jamu iki paling ora suwi kono lho. Kok lungguh iki kepiye to? Ikle tak tinggal ngadeg iku ngalih nguyuh. Oh satpam dek. Ya nang, yuk. Dari Winong dulu. Awas jenggleng tuh. Ya nduk kan. Jenggleng meneh wah suwi tok pil pindho iki. Suwarane Urung. gandeng pelambiangan Dinding belambangan lo iki lho macam-macam ini macam. Kowe iki sing genah. Kowe layu glambiangan Banyuwangen yo. Wong sisa tak kongkonan nyambut. Lambemu ki lho iso. Ya ben kompak andum gawe. Lambemu ki nek nyenggaki yo sing penak. Iki dingge muni. Iki nyenggaki iki ora kok ngomong iki. Tak ido nih. Ayo. Kowe iso. Kowe dhewe. Ora, kowe, ayo. Wela. Wela dalah iki lho macam iki jenggleng. Kulit belambangan lho ya.
Iso Dik. Kok iso? Oh, Dramu ra kene to. Lah iya. Wong aku penak lho. Penak yo masuk. Yeah. Duduk yo. Enak Iya masuk. Awas. Alah. Ya apa rek? Kon niku lah apa sih? Gak tepak mencolotmu gak tepak rek. Mas, padahal kita Mas. Lho cak klitik enak jenglek iki. Tiba gak enak gak tepak iku. Enggak tepak babano wis. Sing iso. Padahal kita ya apa sih arek. Oh iya. Kan drame lho, Bos. Kok tak pongor temen kok. Padahal iki. Kono nang. Ngene. Yen Kita bar ngombe jamu sorengat. apa itu? Sorengat ki sore diombe isuk jengat. Iki lho. Ha. Kayak rekaman radio. Larlan kita penak lho. Liyane jajal. Tuh. Liyane sik jajal yo. Oh, Bang. Yo, glak tutak. Jajal iki diajeng. Ayo. Jajal anu Mbak Tuti. Ayo, Mbak Tuti. Jajal nek kono. Tuti sik, Mbak Tuti sik. Mbak Tuti. Yo. Jajal Indro. Mbak Indri. Ayo Indro, Mbak Indri. Yo. Mbak Indri. Cik, rolo ya. Hop. Yes. Bagiane jagung bertongkol 2. Yes. Iki aja ngepasi mau. Saya toh, Mas Kluduk coba iki winau. Ya, Cik, rolo ya. Iya. Indra. Bir kita. Indri. Mobil bisa gas. Udah tuh. Nyapa? Barangmu tak ada ngene. Piye? Jagungku sakit. Aku salah era dikei klobot. Sampeyan jodone karo aku kok, Mek. Piye, Nduk? Jenengan jodone kali kula lho karo Adi
adik-adik wae ora mending besok nggene nggonku lemah. Aku lek karo jelem ngono lho, Mas. Aku lek karo iki akan menimbulkan 2P, Mas. Apa itu 2P? Pentung-pentungan. Ampun salah jenengan gene kula pun murup koyo sabun gip lho. Pun koyo sabun gip lho. Lumakno kok koyo prau prigi. Jane koyo sabun pepaya kotak. Nggih. Ora. Gini. Ya, anu Birgita, ya. Cukup kono. Disyukuri. Yuk, sekarang monggo Gerajakan Banyuwangi dados. Hei. Gerajakan
Hambi mangan Luar biasa. Nah,